Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Jamaah Masjid Al-Muhajirin ingkang dimuliakan dening Allah, alhamdulillah ing dalam kesempatan punika kita tasik diparingi kalih Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi kesehatan dan kesempatan sehingga kita tasik saged ngelampahi salat maghrib kelawan jamaah lan kita tasik nyempataken wedal ing dalam anggen kita tafaqquh fiddin, mendalami agama melalui kajian kitab Bulughul Maram ingkang dianggit kalih Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani punika. Selawat lan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang anderek sunnahipun sampai dinten kiamat. Bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakan dening Allah, winginane pun kita bahas hadis Ibnu Abbas sing jelasake a'dha'u as-sujud utawi anggota-anggota sujud sing jumlahi pitu. Inggih menika al-jabhah, batuk. Lan nalika Nabi dawuh batuk niku Nabi nguwai isyarat teng irunge. Artosipun batuk lan irung niku diitung setunggal anggota. Terus tangan kalih maksudipun inggih menika epek-epek tangan bagian dalam. Warubbatain lan dengkul loro. Terus wa atraful qadamain lan pucuk driji delamaan loro. Jadi jumlah sedaya inggih menika pitung anggota. Lan pun kita bahas bilih pendapat sing kuat pitung anggota niki wajib didamel sujud. Berarti nak wonten tiyang sujud sing mboten damel tujuh anggota sing pun kita bahas niki sujudé mboten sah. Niku miturut pandangan sing pun kita bahas sing paling rajih secara dalil lan pemahaman. Lan kita sakniki insyaallah mlebet hadis nomor 32. Nomor 32 nak teng halamané kitab njenengan niku halaman 219. 219 Pak sing damel kitabnya. 219 hadis nomor 32. Teng mriku wonten hadis Ibn Buhainah. Kita mau serin hadis e. Wa anibni Buhainah lan den critakake Ibnu Buhainah radhiyallahu anhu radhiya, mugi-mugi pareng ridho sapa Allahu Allah anhu ing Ibnu Buhainah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza shalla, idza tatkalane shalla salat sapa Rasulullah wa sajada lan sujud sapa Rasulullah faraja mongko benggangake
sapa Rasulullah baina yadaihi ing antarane tangan lorone Rasulullah utawi Kanjeng Nabi. Hatta yabdua, hatta sehingga yadua pertelo, pertelo niku jelas Pak nggih, niki bahasa kitab nggih. Bahasa Jawa tapi bahasa Jawa sing wis kuno. Pertelo niku napa? Jelas. Hatta yabdua atau sehingga kelihatan atau jelas nak bahasa Indonesia niki. Bayadhu ibtaihi, apa bayadhu ibtaihi? Putih-putih kelek lorone Kanjeng Nabi utawi Rasulullah. Berarti hadis Ibnu Bukhainah niki Pak. Tobu. Niku tasik jelasake tentang masalah napa? Sujud. Ceng hadis Ibnu Bukhainah niki dijelasake nalika Rasulullah sujud sing dilampahi Rasulullah niku napa? Faraja benggangake sapa Rasulullah baina yadaihi ing antarane tangan lorone Rasulullah. Berarti tiang sujud niku Pak Tabu. Nalika sujud tangan lorone niku kan termasuk napa anggota sujud kan sing jumlahe pinten? 7. Lan sujud kudu damel tangan loro. Mun kita bahas tangan loro niku kan jenenge tangan. Niku kan saged dibagi dados 3 kan winginane. Wonten sing diwastani apa? Pergelangan. Terus napa? Sa'id atau hasta utawa lengan. Terus napa? Bahu. Tapi sing dimaksud teng mriki niku Pak. Telapak tangan sing bagian apa? Dalam. Berarti telapak tangan sing bagian dalam kedah napa? Nemplek teng panggenan sujud. Teng panggenan apa? Sujud. Terus tangane Rasulullah nalika sujud niku dibenggangake. Dibenggangake niku maksudnya napa? Mboten ditemplekno teng lambunge. Mboten apa ditemplekno teng lambunge. Sehingga teng hadis niki jerene Ibnu Bukhainah hatta yabdua bayadhu ibtaih. Sampai ketok putih keleke loro sinten Rasulullah duduhno bilih sujude Rasulullah tangane niku napa Pak? Mboten ditemplekno teng lambung. Mboten apa ditemplekno teng lambung. Niki duduhno bilih wong salat niku kudu semangat to disiplin Pak. Mboten kenging kita salat kaya wong kusala. Wong kusala niku napa? Wong males. Lan niku napa sifate wong munafik wa idza qamu ila sholati napa? Qamu kusala. Nalika wong munafik niku nglakoni salat, monggo salat niku dilakoni tapi kelawan napa? Aras-arasan. Lek wong sujud niku nggih teng mriki dijelasake aja sampe duduhno kaya wong aras-arasan. Wong aras-arasan sujud niku napa Pak? Tangane ditemplekno teng lambungi. Niku nggih. Niku model wong aras-arasan napa Pak? Salat niku. Terus sing nomor kalih Pak. Kene apa? Sujud niku tangan loro kok kudu dibenggang? Sampai napa Pak mau? Ketinggal putih keleke. Niki sing nomor kalih Pak hikmai. Duduhno bilih wong salat niku mboten kenging tasabuh. Tasabuh niku napa? Nyerupai bil hayawanat kelawan pira-pira kewan. Teng mriki menawi jenengan tingali teng
hadis sing nanti kita bahas, Pak. Hadisnya teng halaman 201. Niku hadis Aisyah. Jenengan buka 201. Niki nanti kita bahas. Teng mriko salah setunggalipun perkara sing dilarang kalih Rasulullah nalika tiang niku nglampahi sujud, Pak. Jirine Aisyah napa? Wayanha lan nyegah sapa Rasulullah ayyaftarisa ing ngento gelarake sapa arjul wong diraihi ing dira lorone wong iftirasa iftirasa as-subuk kelawan kaya nggelare hayawan satu galak. Hayawan satu galak niku hayawan sing kewan sing napa, Pak, buas. Teng hadis rintune pun dijelasake niki model napa, Pak, sujute sujudul kalbi, sujute napa? Asu. Sujute asu niku terus pundi, Pak? Nak jenengan tingali asu niku nalika sujud, Pak, mesti tangan ini ku diselehno teng napa? Teng lemah. Tangane diselehno teng lemah niku. Niku model sujude napa? Asu. Sehingga, Pak, teng salat niku wong niku mboten angsal tasabuh napa? Bil hayawan nalika sujud mboten angsal napa? Sujud kaya sujude asu. Mengke teng hadis lintunipun, Pak, nalika jenengan badhe sujud turun teng sujud niku mboten angsal turun sujud kaya jerme napa unta. Terus nalika jenengan nemplekake bathuke nalika sujud mboten kenging kaya napa, Pak, manuk gagak nyocok panganan, Pak. Duduhno bathuke mutul terus napa ditarik. Niki, Pak, berarti teng hadis niki nggih dijelasake, Pak, pilih larangan wong nglakoni salat mboten kene-kene ing napa? Tasabuh nalika sujud inggih menika napa? Sujud kaya modele sujud napa, Pak? Sujud asu atau sujude anjing. Nah, niku nggih. Nah, sehingga nalika kita dikengken benggangake tangan loro kita supados napa mboten sampe nempel teng lambung. Teng hadis niki dijelasake, Pak, bilih sunnah fi'liyah Kanjeng Nabi nalika sujud napa keteke niku to keleke niku napa sampe ketinggalan. Nah, berarti nak jenengan tangkelet, Pak. Niki kan hadis Ibnu Buhainah. Terus pundi Ibnu Buhainah kok nyimpulake nalika Rasulullah sujud keleke sampe ketok, Pak. Kelek putihe sinten? Rasulullah. Padahal menawi jenengan damel klambine jenengan niku. Kados kula lengan panjang, Pak. Niku misale kula sujud kelek kula ketok napa mboten, Pak? Ketok napa mboten, Pak? Mboten ketok, Pak. Meskipun kula bengang jenengan teng wingking kula, teng guri kula mboten mungkin saged ningali kelek kula. Lah teng hadis niki Ibnu Buhainah ningali bilih kelek Rasulullah niku warnane napa, Pak? Putih. Sehingga wonten sebagian pemahaman, Pak, bilih nalika sol niki nalika Rasulullah salat niku mboten damel pakaian gamis atau pakaian napa lengan panjang. Berarti Rasulullah salate damel napa? Lengan pendek. Sehingga napa? Nalika sujud keleke saged di tingali. Niku nggih. Wonten sing duweni pemahaman malih, Pak. Pilih klambine wong Arab nalika zamane Nabi senajan lengane panjang tapi napa? Niki bajune niku, Pak, baju jalabiyah, Pak, nak teng Arab niku diwastani. Niku kan mesti napa? Longgar. Sehingga nalika Rasulullah sujud niki seradi buka, Pak,
sehingga Ibnu Buhaynah saged ningali niku. Terus sing dados pertanyaan malih, Pak. Ibnu Buhaynah jelasake bilih kelek Rasulullah niku rupane putih. Nak kelek putih apa gak nek rambute, Pak? Kok iso muni kelek putih? Padahal umumnya kelek tiang kan wonten rambute napa mboten? Wonten. Makane salah setunggalipun sunah sunanul fitrah niku napa? Nyukur bulu ketiak to bulu napa? Kelek. Terus kok teng mriki dijelasake bilih Ibnu Buhaynah ningali kelek Rasulullah niku warani napa? Putih apa gak nek rambute, Pak? Nah, niki para ulama hadis, Pak. Bahas sampai sing kados niku. Wonten sing duweni pendapat bilih napa? Ningali ketek Rasulullah niku gak kudu ketek sing pas enek rambute. Sing penting kan napa? Ditingali warnane napa? Putih gak kudu pas sing enek rambute. Bagian keteke sinten? Rasulullah sing pas mboten wonten rambute. Enek sing mahami, Pak. Bilih niku napa? Kehebatane Rasulullah. Bilih Rasulullah niku napa? Keleke gak metu napa? Rambute, Pak. Sehingga Rasulullah niku ambune napa? Ambune napa? Wangi. Angger jenengan rambut keleke gak enek, Pak. Niku mesti baune mboten seradi napa, Pak? Seradi napa, Pak? Seradi berbau lah niku. Makane hikmahe napa dikengken nyukur bulu kelek, Pak. Soale bulu kelek niku kan sumber napa? Keringet. Nah jenengan keleke rambutnya akeh, Pak. Mesti keringete nggih drodosan. Nek keringete drodosan otomatis sambune gak enak. Lah niku, Pak, nggih. Niki hadis Ibnu Buhaynah. Kita lajengaken. Terus salajengipun niki menika hadis Al-Bara ibn Asib. Hadis Al-Bara ibn Asib. Wa anil Bara ibn Asib lanten cerita angkis saking Al-Bara ibn Asib radhiyallahu anhu qala dawuh dawuh dispundi qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berarti nak teng mriki sunah napa, Pak? Sunah qauliyah. Nak sing teng dhuwur mau hadis Ibnu Buhaynah sunah napa? Fi'liyah. Hadis Ibnu Buhaynah jelasake napa? Sujude Rasulullah berarti sunah napa? Fi'liyah. Nah mergo teng mriki wonten qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berarti sunah napa? Qauliyah. Niki penting, Pak. Berarti jenengan nak maca hadis sing dawuh Rasulullah niku sunahe napa? Qauliyah. Makane sing diceritake dawuhe sinten? Rasulullah. Terus pun dawuhe Rasulullah. Idza sajadta, idza tatkalane sajadta sujud sapa sira? Fadha. Mongko nyelehake sapa sira kafaika ing epek lorone sira. Warfa lan ngangkat sapa sira mirfaqaika ing sikut lorone sira. Rawahu Muslim. Hadis niki diriwayatake saking Imam Muslim. Ceng hadis niki Rasulullah nguwai dawuh to nguwai napa qaul bilih tiang sujud niku kedah napa nyelehake epek-epek lorone teng panggenan apa sujud. Winginane pun kita bahas nggih. Bilih sujud niku secara umum Rasulullah niku sujude teng alal ardi, Pak, teng bumi. Tapi niku mboten syarat ya, soalnya teng hadis lintune pun Rasulullah niku nggih nate salat alal hasir ing atase napa, Pak, hasir niku kloso, Pak. Klosone Rasulullah niku bekas sujute niku sampai ireng. Menawi jenengan damel sajadah to kloso sing didamel salat terus niku kan ngecap, Pak.
Niki ndudukake winginane lho bilih wonten ulama sing duweni pendapat wong salat niku menawi sujude mboten apa? Nempel teng lemah salate mboten sah. Mesti bantan sing kados niku lho, pendapat sing kados niku kan winginane kita bahas wonten ulama saking napa? Jawa Timur sing duweni pendapat napa? Nek wong salat sujude gak ning lemah, berarti salate mboten sah. Berarti jenengan salat teng masjid mboten teng lemah niki, Pak. Masjidé sakniki ndamel tekel marmer utawi napa? Lintun-lintunipun niku berarti dianggap menapa mboten sah. Niku mboten bener nggih. Berarti memahami satu hadis mboten ningali hadis sing lintunipun. Oleh sebab niku nak menawi jenengan waos teng sifatu sholati Nabi sing dianggit kali Syekh Nasiruddin Albani nggih dijelasake bilih terkadang Rasulullah sholati napa alal hasir ing atase napa? Kloso. Mboten selalu Rasulullah sholatnya napa? Sujudnya teng dhuwure napa? Lemah. Apa mana saat niki napa Pak? Sudah sampun wonten perubahan zaman. Umum mewang saat niki mboten wonten sing sholatnya napa? Langsung sujudnya nempel lemah. Soale napa Pak? Secara geografis kan beda tuh Pak. Nah teng Arab niku memang tanahnya napa? Tanahe mboten becek, mboten teles kados tanah teng Indonesia. Mboten lho, Pak. Nek teng mriki kan telo. Teng Arab niku napa? Tanahe mboten lho. Ngene niku. Lan umum wong napa salat teng lemah, Pak. Mbok gelar sajadah biasa ana wong kadang nggih mboten ndamel napa? Sajadah. Napi nek dipraktekno teng Indonesia nggih angel, Pak. Niku. Nah, teng hadis niki Rasulullah dawuh idza sajadta fadha kafaik. Jika ingin ngelahake napa? Epek-epek loro. Warfa mirfaqote, mirfaqotaik. Terus dikengke napa? Ngangkat sikut loro. Nah, niki kados ing hadis sing dhuwure niki, Pak. Berarti nak sikut loro napa diangkat niku otomatis napa? Keleke ketok. Cuma e, Pak. Apa hai'ah utawa kaifiyah sujud sing kados niki kangge tiang lanang lan tiang wedok ugi, Pak. Nak tiang lanang jelas, Pak. Soale khitope utawa perintah teng hadis niki kan ditujuake kangge wong lanang. Idza sajadta nalika sujud sapa? Sira niki wong lanang. Dus pundi nak wong wedok, Pak? Sehingga teng madzhab Syafi'i, Pak. Nak wong wedok rukuk lan wong wedok napa? Sujud niku dikengke nempelno anggota tubuhe teng tubuh lintunipun. Makane nak napa? Rukuk seradi niki, Pak. Jaga kemaluane nggih. Nak napa? Sujud nggih kados niku. Seradi demek kan niku. Soale napa? Dianggep niku saged nutupi napa? Aurat. Apa mboten wonten hadise, Pak? Jawabane wonten, Pak. Niku hadis riwayat Abu Dawud saking Hubeb ibn Habib. Saking sinten Hubeb ibn Habib. Nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liwat, Pak. Alam ra'atain ing atase wong wedok loro tusalliyani. Wong wedok loro niku napa nembi salat, Pak. Terus Rasulullah matur jerine Rasulullah napa? Nak wong wedok salat niku dikengken napa? Nempelake anggotane tubuhe ing atas anggota tubuhe sing lintunipun. Terus Rasulullah dawuh fa innal mar'ata sak temene wong wedok niku laisat karo juli ora padha kare wong lanang. Tapi masalah hadis niki, Pak. Hadis Abu Dawud niki dilebetake kali Imam Abu Dawud teng kitab Marosele, teng kitab hadis-hadis napa? Mursal. Artosipun hadis niki statusnya napa? Dhaif. Oleh sebab niku menawi jenengan tingali teng sifat salate Syekh Albani sing paling gurih, Pak. Niku wonten pembahasan apa kaifiyah salat niku enek bedane antarane wong lanang lan wong wedok.
Jawabannya Syekh Nasiruddin Albani napa, Pak? Mboten wonten. Kene apa? Keumuman dawuh Kanjeng Nabi napa sallu kama raaitumuni usolli. Salat sapa sira kabeh kama raaitumuni. Kaya dene sira kabeh ningali ni ing ingsun usolli salat. Berarti dawuh Kanjeng Nabi niki, Pak, secara umum kangge wong lanang lan kangge wong wedok. Apa hadis niki saged ditakses, Pak? Dikecualikan, Pak? Saestune pun saged, Pak. Tapi masalahe hadis Abu Dawud mau hadisin apa? Mursal. Oleh sebab niku napa? Mboten saged mengecualikan keumumane napa sallu kama raaitumuni usolli. Ya senajan kita, Pak, mboten nyalahno tiyang sing duweni pendapat nak wong wedok niku napa? Dikengken nempelno anggota tubuh teng satu anggota tubuh teng tubuh lintunipun. Kados pendapatnya madhab Syafi'i. Tapi sing kita pahami, Pak, sing luweh kuat napa, Pak? Mboten wonten perbedaan laki-laki lan perempuan. Sesuai keumumane Nabi napa sallu kama keumumane hadis Nabi napa sallu kama raaitumuni usolli. Berarti kanggo wong lanang kanggo wong wedok. Nak Nabi sujud napa, Pak? Sikute diangkat, ora didemekake koyok napa mau sujude asu. Lan niku nggih. Terus hadis lajengipun, Pak, kita mlaku cepet, Pak, soalnya hadise meh padha isine nggih. Wa an Wa'il ibn Hujr, saking Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, stune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana iku kana ono sapa Nabi idza raka'a tatkalane rukuk sapa Nabi, faraja mongko benggangake sapa Nabi baina asabihi ing dalem antarane pira-pira drijine Nabi. Berarti nak wong rukuk niku drijine napa, Pak? Dibenggang. Menawi niki misale napa, Pak? Dengkul nggih. Berarti nak jenengan rukuk benggang kados niki mboten digegem ngene, Pak. Dibenggangno. Saged dipahami nggih niki. Niki menawi napa? Lutut terdengkul nggih. Niku selagi dibenggang. Terus wa idza sajada, wa idza lantat kalane sajada sujud sapa Nabi, dhamma mongko ngumpulake sapa Nabi asabi'ahu ing pira-pira drijine Nabi. Berarti nak wong sujud, Pak, drijine niku napa dikumpulake. Mboten kados niki. Misale jenengan sujud terus posisi drijine kados niki, Pak. Koko nak kados niki berarti drijine mboten ngadep arah kiblat. Niki penting, Pak. Termasuk sikil, Pak. Niki kadang-kadang wong niku tasih mboten bener, Pak. Nak jenengan apa ngadeg salat sikile niki lurus napa, Pak? Ngadep kiblat. Soale kata wong wis kebiasaan, Pak. Sikile menceng kados niki, menceng kados niki. Sing bener apa niki diadepno arah kiblat. Senajan niki remeh, Pak, tapi wong niku tergantung kebiasaan, Pak. Mergo kae cileke sikile menceng niku biasane salate yo mesti menceng. Napa bener oh butuh proses, Pak. Mungkin jenengan saat niki misale krungu ngaji, Pak, sing bener napa lurus. Mergo gak dikulino besok bincing wis bali maneh, Pak. Soale napa butuh pembiasaan. Terus antarane sikil siji kali sikil intune pun, meskipun niki mboten wonten hadise, Pak, tapi ijtihati ulama kados pandangane madhab Syafi'i niku sibron sak napa, Pak, sakilan. Nak sakilan berarti mboten begagah utawa ditemplekno. Soale nggih tasih kathah, Pak, wong salat sikil tengen kali sikil kiwa napa di tempelno, Pak. Berarti dibenggang kira-kira sak kilan. Yo aja napa
ombombo, nak ombombo yo leluan benggang no pak, niku mesti buatan ya nyaman koyok wong begagah niku. Berarti kira-kira nopo sak kilan niku nggih. Terus hadis sak lajengipun pak. Wa an Aisyah talan den critakake saking Aisyah qala dawuh sapa Aisyah. Dawuh dus pundi? Ra'aitu ningali sapa ingsun. Berarti nak ra'aitu berarti hadisnya sunah napa, Pak? Fi'liyah, penggaweane Kanjeng Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli hali salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutarabbian hali silo. Hali napa? Silo. Jadi Rasulullah niku Pak salate lungguhe silo. Lungguhe napa? Silo. Lungguh silo niku maksude dus pundi? Lungguh silo niku sikil tengen Pak. Dilebokno teng napa? Ngisore napa? Ngisore napa niki? Ngisore paha, paha niku napa bisa jawane? Pupu kiwa. Sikil tengen. Sikil kiwa Pak dilebokno teng paha, ngisore paha tengen. Wis pokoke wong silo niku Pak. Tapi silone napa? Silone tengen riyen. Berarti sing dilebokno napa? Tengen riyen, nembe ki kiwa. Padahal sing kita pahami, Pak. Salat niku lungguhe pinten? Kalih, Pak, sing umum. Mengke wonten lungguh ik'a. Lungguh ik'a niku wonten kalih penafsiran, Pak. Napi ngguri ik'a, ik'a niku napa? Niku lho, Pak. Jenengan bokonge dilungguhake teng napa? Polok, Pak. Dhuwure polok terus sikile di pancat. Iya. Niki, Pak, kados niki. Kados niki. Saged dipahami nggih. Tapi mengke nggih niku wonten pembahasan khusus, Pak, nggih. Tapi secara umum wong salat nunggune pinten? Kalih. Dasare napa, Pak? Niki Ibnu Hajar, Pak. Ibnu Hajar niku nak milih hadis teluwiti, Pak. Jenengan nutak-atik kitab Bulughul Maram niku sedaya permasalahan sing kita lampahi, Pak, sing wonten hubungane kalih fikih niku mesti ketemu. Cuma kita saged nyimpulake napa mboten? Teng hadis Abi Humaid As-Sa'idi, Pak, niki nggih nate kita bahas nggih. Bilih Rasulullah niku nalika lungguh ing rakaat nomor kalih, Rasulullah lungguh ing atase sikil kiwa lan apa ngadekake sikil tengen. Niki berarti sing diwasani lungguh napa, napa, Pak? Iftiros. If napa? Iftiros. Iftiros niku napa? Sikil kiwane digelar didamel napa? Lelungguhan. Sikil tengene napa? Ditancapta utawa didekake, Pak. Berarti drijine mancat niku. Terus wa idza jalasa fi raqatil akhirah. Nalika Rasulullah lungguh ing dalam rakaat sing akhir, Pak. Qaddama rijlahul yusra. Rasulullah niku ngajokake ing sukune Rasulullah sing kiwa wa nasobalan ngedekake sapa Rasulullah al ukhra ing delamaan suku kang meneh, maksude sing tengen, Pak. Wa qa'ajalan lungguh sapa Rasulullah ala maq'adihi ing atase bokonge sinten? Rasulullah. Niki lungguh sing diwasin napa, Pak? Tawaruk. Tawaruk niku saking tembung warikun tawirkun, artosipun bokong. Artosipun kita lungguh ing atase bokong kita, artosipun bokonge diselahake teng napa, Pak? Panggenan lungguh. Niku kados jenengan nalika napa? Tasyahud atau tahiyat akhir.
Salat niku kan mengke ika pembahasan khusus Pak. Pak, saking hadis niku lho, saking hadis Abi Humaid As-Sa'idi. Berarti nduduhake wong salat niku lungguh kalih lho. Nek mboten iftiros nggih tawaruk. Napa nek mboten iftiros nggih tawaruk. Berarti nak iftiros niku napa? Tasyahud awsat atau tasyahud pertama, Pak. Niku napa iftiros, nak tawaruk tasyahud akhir. Lah mengke nak lungguh ing antaraning sujud loro, Pak. Lungguh napa? Iftiros atau tawaruk? Iftiros. Makane nak mungguh madzhab Syafi'i, Pak. Sedaya lungguh ing dalam salat niku iftiros. Berarti yang sholat enek lungguwe niku iftiros, kejobo lungguh tahiyat akhir atau tasyahud akhir. Niku mungguwe madzhab napa? Syafi'i. Tapi pembahasan lungguh ing antaraning sujud loro insyaallah pertemuan ngajeng, Pak. Kita lajengake nggih teng hadis mau. Tapi teng mriki kok Rasulullah sholate silo, Pak. Jenengan tahu praktek nanti ngertos wong sholat terus lungguhe silo, Pak. Mboten iftiros, mboten tawaruk. Lagi maksudnya piye, Pak? Maksudnya terus pundi? Kok wonten lungguh silo? Teng madzhab Syafi'i mboten wonten. Mboten wonten sholat disunahake lungguh silo. Nah hadis niki, Pak, kedah dibawa teng kondisi tertentu. Bilih Rasulullah niku nate sakoto anfarosihi. Rasulullah niku numpak jaran terus napa, Pak, kecelakaan to jatuh, Pak, ceblok saking numpak jaran. Makane wong ceblok niku biasa, Pak. Wong Rasulullah tau ceblok numpak jaran. Nek kula teng Mesir nggih tau, Pak, numpak khimar, khimar niku kledeng. Mergo gak iso cara nglakokake, Pak. Sikile napa mancat kula terlalu cepet, gak iso. Gak iso napa? Gak iso ngerem, Pak. Akhire napa kledene. Melayu kenceng kula ceblok. Nah niku Rasulullah napa, Pak, ceblok saking mau jaran mongko napa sikile Rasulullah cidra. Makane Aisyah jelasake bile Aisyah napa nate ningali Rasulullah salat kelawan silo. Berarti aplikasi hadis niki, Pak, lungguh tarabuk atau lungguh napa julus mutarabbian, lungguh napa silo, niku aplikasi ini teng masalah sholatul marid utawa sholatul alil, sholate wong sing loro, Pak. Sholate wong sing loro. Oleh sebab niki hadis niki apa kenek diamal no? Kenek. Tapi teng masalah wong sing sholate napa, Pak, loro dalam kondisi sakit niku. Rawahu Nasa'i, hadis niki riwayat Imam Nasa'i, wa shahahahu Ibnu Huzaimah, lan disahihake kali Ibnu Huzaimah. Waktu ini telas nggih. Monggo wonten pertanyaan apa mboten nggih? Mboten nggih? Malam Agustusan, Pak, wonten acara jenengan. Kita tutup mawon kelawan wasan alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.